Kabiwado kadang-kadang Pandhawa wilujeng momong. Ya jero setoke. Iki madhep rene, telu madhep rene. Telu madhep rene, telu madhep mriko. Oh iya iya. Suara Gama FM. Kanca-kanca GMJ. Gak manut batas lho. Ayo, ledeke sing semangat beksa, tangane diobane, Nduk. Syukur bokonge barang. Nah, iki bose lho, Nduk. Para pesa. Ya, obah no mosok meneng ae. Semana kayak Mas Nanang nih kalau Mas Nanang melu bangun bakarane anak lanang-lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak kudangi bisa pinter sekolahe anak lanang aku yang duwe anak wadon aku yang duwe besok gede tak sekolah ke supaya kabul cita-citane penak ne matur suwun disuwuk Meleh Pak. timbang kok kepoyo disuwuk